Wah, ya apa nonton wedah, Mbah? Iki lho bocor rak tempel ning ngono selamat kon. Ojo nembel gone selamat, Mbah. Nyapa? Suwi. Suwi piye? Lah tulisannya ning banner iki lho, Mbah. Tempel ban 24 jam. Dah nek sedina blek, Mbah, nempel. Ku ning ndi tulisane ki ning ndi? Ning lawang omahe iki lho, Mbah, ning banner ngono lho, Mbah. Kok ki iso maca apa ora? Iso lho, Mbah, iki makane iso maca tempel ban 24 jam. Ukarane ki ora kok suwi ngono lho. Kuwi ki Iya to, Mbah, lewat tulisan lho, tempel ban 24 jam lho. lah iya, kuwi selama 24 jam. Lah iya, kuwi suwi sewengi, dina sewengi. Iya to. Anggur tempel nggone sugi, Gue sugi kadoh malahan. Tapi setengah jam wis, Mbah. Tempel ban sugi. Aku wis tau ngene sugi, Mbah. Yo cerita selamat kuwi, Pangkal. Ojo, Mbah. Ojo piye to kuwi? Aku wis ndak rekomendasi ning kono, Mbah. Karek iso ngono, karepmu ki piye? Tempel ban 24 jam. Kowe ki Suwi, Mbah. lah. Kowe ki iso maca tulisan apa ora? Iso, Mbah, iso. Kowe ki mangan bangku sekolahan apa ora lho kowe? Rakyat apa piye to, Mbah? Kok Lah nyatane ngono ora ngerti. Aki mungkin ndak nyandak belas lho kowe ya. Lah wong genah kalau, Mbah. Kalau, Mbah, delok. Iya. Tempel ban 24 jam. Lah dah. Ya harus dino sewengi. Niku bro tulisane pengertian. Dino sewengi, Mbah, kengko, Mbah, tenan. Sedina sewengi selama dina sewengi ki nembel ngono lho. Lah iso nembel terus. Iya nembel nerima tembel ban ngono lho. Nggih masang tendo ning kono, Mbah, sama niku, Mbah. Ngecam ning kono, Mbah. Grill ning kono, grill. Jan. Oh ngalah. Mbah, ojo, tak omong, Mbah. Maksud akimu memang akimu ki sing anu ndak salah.